Gak ono lho gue akeh awan gak ono. Mek sitok loro apian wingi. Aku katemu tutup kok. Ya ampun. Ini wis rutuh HP-ne. Aduh sak jane aja ngomong ah aku kepengin ngrungokno suarane wong wong ngaji. Ini lu tokno yuk. Cek menang ya menang. Cek kurung suarane wong ngaji. Kan kok gak tau kan Pak ya Mbak. Nek mbledhok kok arep terus ini. Mendung. Mbledhok anu awane nutupi sing nisor iku lho sing gak nisor-nisor iku lho. Iya apike yuk delokno. Dan nih kok sama kapan mana nyuting langit. Nih Gunung Semeru. Saya kok duduk sih selamat pagi dari parkur. Wih kayak lautan ya telan. Uang parkur. Eh telan apa? Kayak lautan. Semua ya di sumber. Ya pertama aja di zoom DJ cek ketok jelas. Baru terus ora suwe di zoom. Gunung Semeru, ini Gunung Semeru ya. Kok goyang? Yuk. Ini Gunung Semeru yang ada di Jawa Timur, di Lumajang, Jawa Timur.